Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita nih rahmati Allah orang-orang gayung. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayung kita. Bahwa kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayung. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah al-hadiyatu wal ishrun. Wal maqalatu te maqalah al-hadiyatu wal ishrun kang kaping 1 lan 20. Iku ngene. Ikhtaro ba'dul hukama'i arba'a kalimatin. Ikhtaro milih sapa ba'dul hukama'i sebagiane pira-pira sing bijak. Mesti ahli hikmah ahli sunnah rasul, ahli wong sing bijak. Milih arba'a kalimatin ing papat pira-pira kalimat. Maknane kalimat yang mriki arba'a jumalin tegese papat pira-pira jumlah. Di jumlah satuan kalimat sing dadi kalam nih. Min arba'ati kutubin saking papat pira-pira kitab samawiyatin kang bangsa langit. Minat Taurati saking kitab Taurat. Terus ada ahli hikmah yang menyimpulkan Taurat itu menjadi 4 kalimat. 4 nasihat. 4 pegangan. Siji man radiya bima atau huwa istaroha fid dunya wal akhirah. Man desapane wong radiya iku rido sapa man. Manan rido iku puas, seneng banget. Bima lan perkara atau kang wis paring ing mas sapa Allah taala wa taala menar rezeki sang rezeki. Wong sing rido banget ambek apa saja sing diparingno Allah. Mesti istaroha mongko bakal istirahat sapa man. Mesti rileks sapa man. Sora tegese ilang, sora tegese dadi apa ta'abu, apa repote man widaikan iku ilang. Nanti ana wong ribet ya mergo golek sak dhuwure. Wong ngerti ribet, bojo sitok ben loro-loro ben telu wis ribet tok napa. Di bojo elek ben bojo napa? Ayu wis ribet tok. Di bojo cerewet kepengin menang malah ribet tok. Yo ngenteni stroke. Kena bojo cerewet kepengin menang ya ngenteni apa? Stroke. Milah di stroke kok cerewet. Malah cerewet alhamdulillah. Kok nganti mati napa? Sora mongko dadi apa ta'abu apa paye man kudai ban iku ilang. Fit dunya ing dalam dunya wal akhirat dan akhirat. Allah korban rainan ya mulane gampang rido dadi wali no. Biasanya kalau masuk Jogja setengah kali, wow jam setengah sekawan masih. Gak melok sekolah melok liburan. Tapi kalau seneng berarti bangsa kita kaya iso liburan no. Wa minal injil lan sanging injil. Nah keterangan sanging injil ngeten. Man hadama syahawati azza. Man desapane wong hadama iso ngruntuhna sapa man. Asyahawati ing boro-boro syahwate. Eman tegese wong karo kakang tinggal sapa man mustaqatin nafsi ing barang-barang sing dibrantani nafsune. Azza moko luhur sapa man. Sora tegese dadi sapa man iku kawiyan iku kuat di dunia ing dalam dunia wal akhirat lan akhirat. Orang bisa mengalahkan syahwatnya pasti dia akan kuat di dunia wal akhirat. Kuat ning dunia ora tergantung wedok, ora tergantung dunia. Kuat ning akhirat karena itu ndak bebani nanti. Ning dunia kowe katut wedokan sing haram, ning dunia yo berat mergo tergantung ning akhirat dadi hisab, dadi berat. Sok kowe kabeh wis berat terus tak jamin wis ora usah. Kok takok contone wong liya, sok kowe kabeh ku berat. Mbok nak bar ngaji iki tobat kita ora. Ora tobat yo ora apa-apa pangerane saged sepurane. Wa min azabur. Mesti tobat tapi ora usah tenanan. Tenanan ra iso ora bakat. Nah, orang tasawuf ngoten ya. Dari orang tasawuf itu nyifati manusia tobat itu mukoro. Kita terlatih mensifati Allah itu tawwab. Zat yang memberi tobat. Kita ada ingin tobatullah, barokah idroke Allah, barokah susulannya Allah. Akhirnya kita ditakdir napa? Tobat. Makanya terminologi fikih itu harus dikurangi. Meskipun fikih itu baik, tapi kadang-kadang harus dikurangi. Pentingnya dikurangi adalah kalau kita terlalu fikih itu selalu mengisnatkan itu merumuskan bahwa semua perilaku itu dari kita. Wong ora disepuro pangeran arah tobat. Seakan-akan Allah itu butuh tobat kita untuk diterima. Akhirnya kita bikin syarat tobat itu betul, komitmen ra bakal baleni. Iku rai-rai kok sampean kan yo aneh. Pemene ada pantangan ojo baleni iku piye. Wong ora sing sitok wae jek eling sesuk iku pengen meneh. Ngono iku wis ra usah tobat ngono iku wis iso kan. Ora iso ora ngono.
Pokoknya Allah itu tawwab, zat sing akeh memberi tobat. Jadi kira kepengen lala bersolat astagfirullah. Ngono Allah wis seneng. Piye-piye Allah itu ora butuh ibadahmu, ora butuh benermu. Allah butuh ngakoni bahwa yang kita dapatkan semua itu kabeh kersane Allah, nikmate Allah. Makanya ini penting ya. Malah kula niku donga favorit niku. Donga sing diajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu berkali-kali ngajari kita gini, ya Allah, jika amal kita, amal saya, amal kita tidak sampai, nggak layak untuk menggayuh atau mendapatkan terong Jawa gedek rahmati jenengan. Tapi rahmati jenengan cukup gedek kita. Itu tuh gampang wong menek wit. Misalnya wong gedek wit kok gantare ra cukup. Aja kok darane ki terus ra iso untuk buah, iso wae buah ceblok. Artinya kita gak usah terlalu percaya ikhtiar kita ini siapa. Saya ulang lagi ya. Misalnya ono wit klopo atau wit kelem, terus gue karena gak hidup nganggo gedek. Gantar, cara mereka bukan gedek, gantar. Genter. Terus genternya murah cukup. Kamu jangan terus berkesimpulan bakal untuk buah. Rahmatnya Allah gak terbatas. Iso wae kowe ora usah genter, buahe ceblok. Kayak gue saiki mangan pelem padahal ra diwit, lalas dikai wong. Ya sembuh pangeran apa ngersakno gampang. Kayak kamu kan yo ora tau kepengen tobat kepengen ngaji. Aku roh cilikmu mesti kepengen dadi wong sugih. Lu ngerti-ngerti ceritane kowe jujuk ngaji Nasolihul Ibad. Nak gak rahmate pangeran gak iso. Aku yakin ayo ora iki sing dicita-cita ngaji Nasolihul Ibad. Ayo ngaco. Ayo ngaco. Gak ono blas ya. Ngerti-ngerti kancane ngandani terus ngaji. Rodok mutung ngaji, frustasi ngaji. Ngerti-ngerti ngaji. Iku kabeh rahmate. Gak iso kita untuk rahmat mergo amal kita iku opo? Ana ayat walau la fadlullahi alaikum warahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakinna wa yuzakki may yasha. Umpama rahmate Allah itu ora iso kita dadi wong bersih ra iso. Tapi Allah yang membersihkan kita. Ngerti-ngerti kok kowe iku seneng ngaji. Aku yakin asal wong Indonesia mulai sing bosen melarat. Oh cita-citane dadi bos. Wes iku serang ngarep dadi wong ngaji. Wong kula udah kenangan. Niki cerita-cerita nyata. Niki cerita yang pun gak pudut kalau ceritanya ini. Pak Zaini itu sudah profesor, pernah rektor di UI. Nanti cerita dulu, Pak Bah, cita-cita pulau cilik pulau jadi bos tebu. Karena kayak gila itu agar apa jalur tebu dia mau londo. Dari roh mandor tebu kepengen sampai dulu apa jadi mandor tebu. Jadi itu ya, mau tukang putih sebatannya orang mandor tebu. Artinya gini. Semua anak-anak itu kan punya cita-cita sesuai konteksnya. Lalu mau dituruti pengiran atau kobal mau menangi kembali ya kan? Jadi sebarokai rahmatnya Allah kita bisa seperti ini. Nah, makanya tensi fikih itu ya dikelola tapi tidak usah berlebihan. Kita harus kadang pakai tensi tasawuf meskipun tidak seluruhnya itu tadi. Kabeh mergo rahmatnya Allah. Amal kita ada cukup. Ya kalau baleni malih makanya Nabi donga Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun an tablughuni. Ana sing maca antubal ligoni sami mawon. Ya Allah, jika saya tidak layak mendapat rahmatmu, maka rahmatmu yang layak mendapatkan saya. Artinya gayuan kita, amal kita ning rahmati Allah ora ngarang gayuh. Tapi rahmati Allah cukup untuk menggayuh kita. Kok kita di dasar jurang pun Allah cukup menggayuh. Kalau di kitab tasawuf, mau lebih ngeri lagi. Ada seorang ulama ditakoi, andaikan tobat mengetuk pintumu, kemudian tobat bilang saya ingin ikut kamu. Lalu reaksi kamu gimana? Jadi tasawuf saya ada butuh tobat, butuh kubek pangeran. Karena apa? Sebetulnya ini kan disiplin ilmu saja. Saya ulang lagi, ini disiplin ilmu saja. Rungokno. Awas kena salah paham. Tak ada wangi melok macet. Kalau macet itu sumpah ngepol. Ngomongan kalau setengah loro jadi bogem semua. Jadi Indonesia rasido punah ternyata cek kelar perainan. Sempurna orang cilik-cilik dolan model ngono ibuke kadang ya maton macul ya Allah rahmate jenengan jembare. Wong anake wong maton kok bisa tare tok Jogja. Yo niku yo blonjo, yo selfie. Lho aku wong pangeran kang ngono iku yo seneng wae. Ora koyo kowe. Kowe wong drengki. Gara-gara perainan Jogja macet, repot kabeh. Ane pegane grutu ora tau ora wong liya seneng ikhlas. Dadi uteke wis elek. Ora oleh utek ngene iku ora oleh.
Ngono kok daftar wali ku piye tek hasud tok. Paham yo? Sing seneng Jogja macet ya seneng, ra macet ya seneng cara roken padha wae dhuwitku. Rezeki padha wae macet ra. Dinikmati no. Nek ora anak melarat kayak selfie ku nangis. Ya Allah, ternyata sing seneng ra anak presiden tok, ora anak bapak anak melarat yo iso. Ora usah elingno nek mbok melarat ben lali. Kadang jadi kiai ku gak ini sira kusut. Mulane ora wali-wali. Tak delok daftare dorong mlebu mergo. Teke ku cek napa? Asik. Wali ana KPU-ne sembrono, ana KPU-ne. Ana daftare, ana registrasi terus ana bendaran. Ana bendaran, ana cangkem bos. Duwe iki kamu. Gayane juga terus seneng. Gaya tok. Nek cigoton seneng duwe. Ya ora apa-apa. Duit kena wong saleh juga apik wis. Ora suudon sik. Dadi kula baleni malih. Allahumma illam akun ini dalam kitab tasawuf. Cara berpikir begini. Fikih itu kan misalnya gini. Kita tahu delok cawe wedok atau tahu pacaran. Terus tobat itu satu mencabut dari dosa itu, dua berkomitmen tidak ngulang lagi. Terus tiga itu tertanam terus di otak kamu, di hati kamu sehingga ada ingin ngulang lagi. Sekian aturan. Oke itu baik ya, dalam disiplin ilmu itu baik. Tapi kata orang-orang tasawuf itu begini, andai kan tobat itu butuh syarat, maka Umar tidak akan tobat. Apa Umar tuh hidayah itu istighfar sih? Coba orang-orang kafir kan raro istighfar. Coba sekarang Umar itu tuh hidayah itu malah pas sampai niat matanya di. Singkat cerita Umar itu kan mau bunuh Muhammad. Innahu sobek. Ini kalau ya tentu dia nyebut Muhammad sama. Aina Muhammad. Innahu sobek. Mana Muhammad mau saya bunuh? Dia itu bikin aturan baru di Quraisy. Setelah dia bawa pedang membunuh Muhammad karena dilakoni sobek. Sobek itu yang keluar dari agama konsensus ya. Sobiun apa? Terus ketemu di jalan temannya, kamu mau kemana Umar? Mau bunuh Muhammad? Ele-elei wong Quraisy, dia punya ajaran baru. Lalu apa mata ini Muhammad? Adikmu saya kis katut Muhammad. Nah, ngono urusi si adikmu. Sehingga cerita Umar itu mau ke adiknya. Ketika di adiknya ternyata di bujune itu belajar surat Toha. Umar pas di pintu masih belajar di ruang tamu. Toha ma anzalna alaikal Qur'an apa? Litasqa illa tadhkiratal lima yakhsha tanzilam mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Luang semua. Ma hadza biqaulil basar. Tidak mungkin seperti ini karangan manusia. Dan Umar menjadi tobat. Andai kan yang dikatakan orang fikih betul, gak ono wong iso tobat karena enggak ada permulaannya. Syaratnya tobat kudu istighfar sik, dene ra tau. Istighfar. Syaratnya tobat kudu deprok sik, ra tau deprok. Makanya ilmu tasawuf itu penting untuk menjaga konstitusi bahwa Allah lah yang memberi hidayah kita. Lah yo umpama tobat itu syaratnya ada muqaddimah. Paham nggih? Resik-resik istighfar se. Lah apa Umar tahu istighfar, tahu resik-resik. Makanya kita jaga konstitusi ilmu itu kita jaga. Kalau ini ngomong tauhid ya seperti saya ini, persis seperti saya ini. Tapi kalau ngomong syariat ya seperti yang dikatakan fikih dan semuanya sama-sama benar. Sehingga ulama-ulama kita ya kadang ngedikan fikih, kadang ngedikan tasawuf untuk menjaga tadi ini sama-sama konstitusi ilmu. Ya itu kan ya sudah seperti itu, harus seperti itu. Ya sekarang gue ini loh, gue ngaji Nasha'ibul Ibad, apa ada yang terbersit yang ngaji apa? Enggak pernah. Baru kayak utang akeh bingung ngaji, baru kayak bingung. Jarang mau ngaji berdasar seneng, hampir gak ada. Kalau naik kuburan, gak ada orang sumpek, gak payu. Baru kayak ada orang sumpek, kuburan. Akhirnya kuburan sedikit-sedikit, wong ngaji. Kalau barang nak ziarah ya mau setengah jam. Tapi wong bingung lah, tapi mau pergi pinten-pinten tigang dinten. Alamat ya pak. Nah betul nih kita mau digantos kuburan, nih kayak ngelompok kalau utang kulo kuat. Foto salah satu ayam is. Alamat. Napa? Rasa apa takokno mesti ngono agak-agak. Nah wong normal yo setengah jam, suwi-suwine 2 jam. Iku mergo ambek deres ora perkara ziarah. Boneling-eling. Terus sehingga ana ayat laula anta darakahu ni'matum mir rabbi lanu bidarbil ara'i wa huwa masmum fastaba rabbuhu faja'alahu minas sholihin. Nabi Yunus sing kekasih Allah wae entuk rahmat yang mergo
campur tangane pangeran. Ora perkara Yunus iku bener. Jenenge nabi kok tindak gak pamit itu salah. Sampai Quran ngredaksekno abaqo itu minggat if abaqo ilal fulkil mashhun fasa hama fakana minal mudhadin fal taqamahul hutu wa huwa mulim. Jadi Allah sire gelari Yunus itu wong sing minggat. Lan orang sing dikritik, disalahno mulim itu disalah. Malum itu disalah. Wong nabi kok dakwah rong tuntas wis mutung. Mutung minggat. Nabi kok mutung lah sira nabi terus piye? Wes mutung. Barang melok kapal ape tenggelam zaman dhisik wong cek para pangeran. Nak ana kapal ape tenggelam pikirane ana sing wong minggat. Diundi kena dekne. Jare wong kapal belah-belah, ampun jenengan dibaleni malih nak merobot jenengan. Baleni ada sing telu tekene dekne terus. Akhirnya dekne tahu diri nyemplung dhewe. Dadi ana nabi itu dia men kalah. Barang nyemplung dekne piye nabi kekasih pangeran. Pangeran ya unik, nabi lah ya dihukum. Iku pangeran. Tapi ora tega, mulane penting kekasih pangeran. Bar kekasih pangeran salah sithik-sithik ra apa, penting kekasih. Wareng nyemplung nawa segara diuntal iwak. Jare wong-wong sing iwak paus sing iwak opo wis padha ra ro. Kula bolak-balik matur penting jelas kayak iwak teri wis mesti. Mungkin sedeng. Bareng diuntal iwak siwak ndun mbok iwak paus wae sing gedhe. Dek niku cita-citane mesti tok. Iku bedane kekasih pengiran ora. Saku matilah sementing dalam keadaan maca tasbih. Akhirnya maca tasbih. Subhanak la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz dzalimin. Gusti pengiran namung jenengan kula niku wong sing zalim. Zalim maksud zalim nabi wong rung dikongkon minggat, rung dikongkon hijrah kok napa? Hijrah. Abaqa iku mis. Malaikat itu ya rapati pinter, tetep pinter pengiran. Ane ra iso malaikat pinter kok pangeran ya ra iso, tetep malaikat itu rapati. Malaikat matur pangeran lucu, ya Allah, nama ini saya kenal tapi kok remang-remang. Kayaknya tapi saya kenal. Mergo biasanya kan wiridan yang masjid kan jelas. Iki wiridan tapi di jero iwak ning jero skoro, cek peteng. Terjabe pangeran, ya iku kawulaku Yunus. Wiridane saiki lirih, mulane kira kenal. Mulane malaikat yo ora sedetail pangeran. Mulane kesementing kerja sama iku mbek pangeran. Malaikat iku gampang. Mulane jare dawuh nek hadis-hadis iku ana wong maca wiridan iki dawuh pangeran ansaitul khafadota. Maka malaikat pencatat tak paringi lali. Lalah dibusak-busak dhewe. Tapi ra di wiridan iku, mulane rawan dia kecatet. Aku duwe mulane kaya aja wiri aku. Aku di wiridan. Sing jaminane apa ansaitul khafadota. Nanti para pencatat dosa itu tak paringi lali. Nah, gue orang makom yang aku duwe ya. Orang alat ijazah tuh gue. Tambah pasek ini. Ini beli ngira karuan tiga ijazah ngono tambah dua. Gue senang ora bakal tak kayak. Masuk swab biro-biro ora bakal. Ora iso, regane piro ora iso iku. Ora iso. Sekali aku untuk ilham kau pangeran wis wayahe ya diulang. Paling gue mati lagi tak warai. Singkat cerita terus Allah ini wiridan singkat cerita. Wiridan itu barokah. Sampai terus Nabi Yunus didhawuhi malaikat, kowe saiki wis dititahno pangeran iwak sing nguntal kowe udah di masjid. Jadi perasaane dekne ning jero iwak iku ning jero masjid. Itu Nabi. Jadi cita-cita terakhir PK Pundut itu maca tasbih. Padahal dalam keadaan dia disalahkan Allah karena tadi minggat sedurunge diperintah. Ini masih pakai bahasa Quran. Abaqo itu maknanya minggat. Karena tidak bisa dikatakan hijrah. Hijrah itu kan sesuatu yang terpuji karena tidak mendapat izin. Paham ya? Kalau Rasulullah ke Madinah kan hijrah karena dapat izin. Memang ini tidak bisa dibahasakan apa? Hijrah. Makanya Quran bahasakan abaqo ilal fulkil mashhun fasahama fakana minal mudhati faltaqamahul hutu wa huwa. Apa kata Allah berikutnya? Ini resep. Kenapa saya ngaji di sini tak tutup dengan tasbih? Malam ya tak tutup dengan tasbih, sore tak tutup dengan tasbih. Kata Allah, "Falaula annahu kana minal musabbihin lala bi batnihi ila yaumi yub'ats."
Kalau saja dia tidak membaca tasbih, pasti saya hukum dan dia terus tertelan oleh ikan itu. Intinya penyelamat dari semua kesalahan dia adalah membaca apa? Tasbih. Makanya itu sirinya. Kenapa anak saya tak beri nama tasbih? Saya dulu bilang ke istri saya, "Wes ben anakku hobi, seling-eling jenenge tasbih." Karena apa? Ya itu tadi. Sudah akhirnya dia baca tasbih terus ikan jadi masjid. Nyaman deh. Baru dia mulai nyaman karena dia merasa perasaannya di masjid, dia sudah happy saja. Happy dia di masjid tadi perasaannya beliau di masjid. Tapi tadi malaikat ku rapati paham. Remang-remang terus takok dijawab itu Yunus. Yang penting dari semua kata kunci itu adalah akhirnya Allah ngendikan laula antada rokauni amatum mirabbi lanu bidzil aroi wa wa fajtabahu rabbuhu. Jadi kaya apa wong iku salah, kaya apa wong iku bener, hakikat sing tok ning gone manungsa adalah namung fadhole Allah. Lane nek ana fikih terlalu mensyaratkan amal iki ya syariat. Dan itu harus kita dukung. Jadi kita butuh nopo? Syariat. Tapi kita juga butuh ilmu hakikat. Ben ora iman mbek amal, ora iman mbek ikhtiar. Kok nek iman yo bahaya. Piye-piye cara hakikat la haula wala quwata illa billah.